Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. La haula wala quwata illa billah. Para Bapak Ibu, kita lanjutkan kajian kita menika surat Al-Ikhlas. Niki surat Al-Ikhlas yang biasa kula jenengan amalne. Mula di dalam surat Al-Ikhlas niku banyak fadilahnya, termasuk napa niku Kanjeng Nabi dawuh man qara'a qul wallahu ahad khamsina maratan ghafarallahu dzunuba khamsina sanatan. Barang siapa yang membaca surat Ikhlas qul wallahu ahad 50 kali, maka Allah akan mengampuni dosa selama 50 tahun. Ngoten niku. Lah tentunya kalau panjenengan mengamalkan agama ki sing wis diajarne Kanjeng Nabi. Ngoten dadi diajarkan Nabi pasti teng mriku banyak rahasia-rahasia yang tersimpan ngoten. Kita bahas surat Al-Ikhlas niki tasik nama-nama dari surat Ikhlas. Sing pertama Qul wallahu ahad dinamakan suratul Ikhlas. Niki manut dawuhipun Imam Qatadah, innama sumiyat suratul Ikhlas, innama sumiyat suratul Ikhlas li'anha suratun kholisatun lillahi ta'ala. Dinamakan surat Ikhlas niku krana surat niki termasuk memurnikan, murni mek nyebut Gusti Allah. Jadi di dalam surat Ikhlas niku murni hanya menyebut sifat Allah, zat Allah, penggawene Gusti Allah. Tidak menyebut yang lain. Maka terus ikhlas niku artinya murni, bersih, hanya menyebut yang kaitannya dengan Gusti Allah. Terus diarani suratul Ikhlas. Laisa fi dzikru syai'in min amri dunya wal akhirah. Di dalam surat Ikhlas tidak menyebut tentang dunia, tidak menyebut tentang akhirat. Yang disebut hanya zat Allah, Allahu Ahad, Allah itu satu. Allahu Somad, Allah itu zat yang dituju. Kalau panjenengan tetap gimana kok nuju neng Gusti Allah untuk meminta kapanpun dimanapun. Jadi Allah Somad, lam yalid walam yulad, Allah tidak beranak dan tidak diperanakkan. Orang bayi, orang dibayekne, niku Gusti Allah. Walam yakul lahu kufuwan ahad, tidak ada yang menyamai makhluk Allah itu dengan Gusti Allah. Dunia, alam itu tidak menyamai datang Gusti Allah. Jadi tidak ada yang menyamai apapun datang Gusti Allah. Nah, niku tidak menyebut dunia, tidak menyebut akhirat. Nah, harus dipun wastani suratul Ikhlas. Lajeng manut daipun Abu Sa'id Al-Hanafi. Syekh Abu Sa'id Al-Hanafi dawaken nggih menika innama sumiyat suratul Ikhlas li'ana tukhlisu qari'aha min sata'id dunya wa sakaratil maut wa zulumatil qabri wa ahwalil qiyamah. Dinamakan suratul Ikhlas niki keranten sing biasa membaca surat Ikhlas ini akan oleh Allah akan dihilangkan dari kehebohane dunia, dari keganasane dunia. Jadi kalau ingin damai di dunia, tidak terpengaruh, juga tidak akan napa niku terkena fitnah dunia, tidak terkena kehebohane dunia, maka banyak baca surat Ikhlas niku. Nah, terus diarani Ikhlas niki akan menyelamatkan bagi pembacanya min sajaidi dunya, dari
keganasane dunia. Dunia itu banyak tipuan. 99% dunia niku tipuan, Bu. Apus-apus isine. Lah sing apik, sing gak enek tipuan nyata adalah di akhirat. Wal akhiratu khairu abqa. Akhirat itu luwih apik dan lebih kekal. Ngoten. Tapi lek dunia tipuan. Ngoten. Lah mboten tipuan pripun, rambut disemir ben ireng niku ben mundhak enom. Asline lho umure wis 80. Kan ngoten. Sian kan wonten namine Abu Kuhafah. Abu Kuhafah ki umure wis enek 80. Niku menikah dengan gadis yang masih muda. Niku akhirnya kau tengah dalan niki kudanan. Wis bar menikah terus carane diiring ngoten kau tengah dalan kudanan. Akhirnya semire ki blobor. Istrine sing muda kuwi melayu wegah. Ya, kan mergo napa tipuan niku wau. Irenge mergo ireng disemir. Jadi dunia penuh dengan tipuan. Jadi kalau ingin selamat dari keganasan dunia, nah niku kalau basami adalah kan banyak baca suratul Ikhlas. Ikhlas itu artinya menyelamatkan, murnekne nyelametne dari keganasan dunia, wasakaratil mauti, termasuk untuk menyelamatkan dari sekarat pati. Sekarat, sakaro itu artinya mendem. Tiangku lek mati, ajenge mati niko mendem, ndak sadar. Ndak roh bapak, ibu, saudara disandinge ndak roh. Terus tentang dunia yang ada di sekelilingnya nggak roh, nggak kenal tonggo, wis nggak kenal duit. Niku mripate mek ketap-ketip ngoten nika kadang wis ngeten. Nah niku namine sakarat. Sekarat artinya sekarat. Sekarat itu mendem. Jadi mabuk ndak sadar. Ujarane sakaratul maut. Jadi sekarat pati. Mendem arepe mati. Ngoten. Nggak sadar. Mergo niku wau dirohne kalih panggenane. Mula para Bapak Ibu bahwa annasu muyassarun lima khuliqalahu. Menungso iki dipermudah sesuai dengan jatah diciptakan sebelumnya. Lek jatahe kuwi cara iwak, jatah iki ape digoreng. Iki mesti dipowakan sing apik bendang lemu, gek diunduh, gek dibedeti, gek digoreng. Ngoten. Lek jatah iki memang tengriku arepe nggih hiasan. Iki ya dipakan apik, banyune amen disalini, terus nanti tempatnya nang akuarium. Manusia nggih ngoten. Sesuai kalih jatah ketika diciptakan oleh Allah. Jadi muyassarun lima khuliqa, dipermudah sesuai dengan ciptaane. Lek pancen diciptakne ahli surga, maka akan dipermudah untuk berbuat kebaikan. Ngeten iki jenengan kan termasuk ahli swarga. Nyatane subuh ngeten iki jenengan jamaah subuh sik ngaji. Iki lek duduk ahli swarga abot. Ngoten. Sik luwung ndang tinggi mlayu-mlayu awake sehat, penting ngoten. Fakulun muyassarun lima khuliqa. Nabi dawuh ngoten. Jadi semuanya dipermudah sesuai dari ciptaane. Diciptakan ahli surga akan dipermudah berbuat kebaikan. Di cara sedekah enteng, cara poso ngoten niku ya enteng, cara salat ngoten niku ya enteng, kuwi lek pancen jatah ahli surga. Lajeng lek pancen jatah ahli neraka, pamyassarun bil maksiat, akan dipermudah untuk berbuat maksiat, untuk berbuat durhaka. Tiyangku lek pancen ahli ahli neraka niku nglakoni apik iki kangelan.
nglakoni apik mboten saged. Uwabot wis alasane ngoten. Tapi mengki lek nglakoni maksiat niku gampang. Jadi iki gampang. Niku ngoten. Kuwi pancen napa niku ahli neraka ngoten niku. Di neng donya kuwi wis kena dilihat Pak Bu. Di neng donya kena dilihat. Jadi dulu sahabat kan matur nek Nabi, wahai Rasulullah, kenapa kita harus beramal? Kenapa kita harus beramal? Kita ini kan sudah ada jatah dari Gusti Allah. Kan ngoten. Lah, teng riku kae Nabi dawuh, ya panggah ngamalo sing akeh. Sebab dari kalian fakulukum muyassarun lima khuliqa. Sebab dari kalian itu akan dipermudah sesuai dengan diciptakannya. Kalau kamu diciptakan untuk surga, kamu akan dipermudah oleh Allah untuk berbuat ibadah, berbuat kebaikan. Kalau manusia itu diciptakan untuk neraka, maka dia akan dipermudah untuk berbuat kejahatan, untuk berbuat maksiat. Wes ini namung ngoten niku, Pak Bu. Lah nopun dakwah ajak-ajak kebaikan itu kewajibane kula jenengan. Ben enek pahalane. Jadi ibadah tidak hanya sholat, tapi termasuk mengajak kepada kebaikan. Ngoten. Jadi dakwah ajak-ajak kebaikan itu termasuk ibadah kula jenengan. Ngoten. Mula ajak-ajak Bu, Pak, diajak-ajak. Yo jamaah subuh, yo ngaji, itu termasuk ibadah. Ngoten. Jadi sering baca surat Al-Ikhlas, diarani Al-Ikhlas termasuk nggih nyelametne sangka sekarat pati. Ngoten. Wong sekarat niku mboten penak, mlakune nek sing sekarate suwi. Mergo napa? Lek mendem donya suwi. Jadi lek manungsa niku lek mendem donya suwi, iki sekarate ya suwi, Pak. Sekarate pati ya suwi. Lek cara napa niku lek mabuk donya, lek mabuk dunia lama, maka lek mati sekarate ya suwi, ngoten niku. Nah, supaya kula sami napa niku selamat dari sekarat pati. Sekarat pati niku lara. Sangke larane tiyangku meneng. Tiyang sing napa niku disiksa sangke larane niku nangis ora enek swarane. Ngoten. Lah wong sekarat pati iki nyawane kaya karek kok dhuwure dada ngoten to. Nyawane saka tenggorokan. Karek caranu karek nyendal ngoten wis ilang. Ngoten niku, iki sekarat pati. Lah umatnya Nabi Muhammad oleh Nabi Muhammad diberi napa niku jalan supaya penak lek mati banyak baca suratul Ikhlas. Ngoten. Termasuk wal dzulumatil qabri supaya terhindar dari gelapnya kubur. Zulumatil qabri dari gelapnya kubur. Neng kubur niku akan gelap. Ngoten. Manusia tidak akan bisa memanfaatkan cahayanya orang lain. Cahayane jenengan sing manfaate ya nang jenengan benjing. Agama kula jenengan manfaate kan kepada diri kita sendiri. Itu yang akan menjadi cahaya kubur. Ngoten. Jadi ben selamat sangka petenge kubur. Jadi malah Nabi di tahiyat akhir niku kan Nabi selalu membaca Allahumma inni a'udzubika min adzabil qabri wa min adzabin nari wa min fitnatil mahya wal mamati wa min fitnati masihid dajjal. Niku ngoten.
Allahumma ya Allah, ini a'udzubika, saya minta perlindungan kepadamu min ngadzabin nari, dari siksa neraka, wa min ngadabil kubri, dari siksa kubur, wa min fitnatil mahya, dari fitnah hidup, wal mamati, dari fitnah mati. Ngoten, fitnah mati. Jadi wong mati niku banyak fitnah. Fitnah niku sesuatu sing menjadikan kita itu tidak akan jadi baik. Niku fitnah. Jadi wal mamati wa min fitnati masih dajjal, dari fitnah dajjal. Dajjal niku benjing ya akan memfitnah, menjadi fitnah kula jenengan. Mulane dajjal itu artinya pendusta. Dan oleh Allah diberi kelebihan. Dajjal niku iso mbangkitne wong sing wis mati. Ngoten. Mula kuburan niku ndak entuk dikijing. Mboten asal dikijing ngoten nika. Sing wis kadung dikijing nggih kersane. Sing urung enggak usah dikijing. Rasa dhuwur-dhuwur. Mergo napa? Sok di akhir zaman Dajjal itu muncul membangkitkan orang-orang yang mati itu, terus dijak bolo. Didadekne bolone. Nabi Isa bisa menghidupkan orang yang mati. Dajjal itu diwehi kelebihan ngoten. Dajjal kan arepe perang karo Nabi Isa. Ngoten. Di akhir zaman kan ngoten. Lah, nggih. Dajjal itu pendusta. Ya manusia tapi tukang dusta. Saiki Dajjal wis akeh. So Dajjal akan diberi orang mek siji, Dajjal akan diberi napa niku kelebihan iso bangkitne orang yang mati didadekne bolo. Ora nang donya iso ngapusi wong. Dilek ning donya iso ngapusi wong. Wong tergiur tenan. Sekarang Dajjal sudah banyak. Dajjal itu ya manusia. Ngoten. Manusia yang memang oleh Allah dijadikan, diciptakan jadi pendusta. Menungso bentuke sing aneh-aneh mboten. Dajjal itu manusia. Manusia yang oleh Allah diberi kelebihan iso mbangkitne wong sing kuburan. Nah niku. Mula kuburan itu gak usah dikijing ngoten. Kersane Dajjal ben ndak roh lek kuwi adalah lemah biasa ngoten lho. Lek ketok dikijing apik ya iki karek mbangkitne terus nggih bolo. Ngoten. Iku Dajjal, masih ki Dajjal. Nggih. Yang dimaksud yang selama ini kita dengar yang bermata satu, yang masih dikerangkeng sama Allah, katanya kalau batasannya akhir-akhir zaman baru keluar, Dajjal itu sebenarnya yang mana? Wah, lek sing dikerangkengi Ya'jud Ma'jud. Lek Dajjal itu diarani bermata satu, iki mek mentingne dunia. Ngoten lho. Kiasan. Dajjal bermata satu. Iki ruwe mek elek, ngoten ndak tahu roh kebaikan. Jadi malah bermata satu. Bermata satu kan ada dunia ada akhirat. Mek bermata satu ruwe kan mek dunia saja. Yang bisa membagikan orang mati tadi Dajjal yang mana? Ya Dajjal yang oleh Allah akan diadakan di muka bumi di akhir zaman. Ngoten. Jadi napa niku Dajjal itu artinya pendusta, pembohong. Dajjalun. Ngoten. Itu sebenarnya manusia biasa. Manusia biasa. Yang nanti bisa diberi kelebihan, bisa membangkitkan orang. Ya, membangkitkan orang yang sudah mati, di sing wis dikubur-kubur kuwi. Ngoten, dibangkitkan.
Kuwi Dajjal. Dajjal niku termasuk napa niku wis pokoke perwakilane wong dobos-dobos itu. Jadi mulakno lek ning donya ki ndak usah kakean dobos. Dajjal sok ngerti, oh iki dobos kena dibangkitne iki boloku, ngoten. Dajjal ki ngerti iki boloku ngoten niku. Ngoten. Makna kalau sami itu mboten ndak boleh berbohong, nggak boleh dobos, nggak boleh ngapusi, nggak boleh. Dajjal itu sok mambu. Jadi ini orang jujur, ini orang berbohong, itu akan mambu. Lek wong jujur dibangkitne jak bolo ndak gelem. Tapi lek orang sing mboten jujur dibangkitne gelem. Mergo Dajjal mambu ngoten. Jadi banyak baca surat Ikhlas supaya terhindar dari gelapnya kubur. Ngoten. Wa ahwadul kiamah termasuk kehebohane neng dina kiamat. Di hari kiamat tuh heboh. Wong tahun baru heboh. Napa malih di hari kiamat ngoten. Jadi malahno ketika lek wis tahun baru ngoten niku manusia niku kena dilihat. Di fakulun muyassarun lima khuliqa. Allah akan napa niku semuanya akan bisa dilihat dari asal napa niku kejadiane di mana dia tempatnya. Tahun baru wong sing ahli swarga ya nggih zikir. Ngoten, nggih zikir, nggih ibadah, nggih berdoa. Lek wong sing ahli neraka ya tinggi rame-rame ngumbar hawa nafsu. Ngoten niku, ngoten lho. Di fakulun muyassarun lima khuliqa. Lajeng termasuk malih dipun wastani surat Ikhlas niku surat tafrid, farrodai faru tafridan itu artinya ngijene, mengesahkan Allah. Surat untuk mengesahkan Allah. Utawa surat tajrid. Tajrid itu ya surat sing menyepikan sifat-sifat Allah dari kekurangan. Allah itu maha sempurna. Ngoten. Napa niku untuk menghilangkan sifat-sifat Allah dari kekurangan. Allah maha sempurna. Kalau sejarah suratul tajrid kena atau suratul tafrid berarti surat nggih mengesahkan Allah ngoten. Utawa surat tauhid. Monggo mau surat tauhid berarti maca surat Ikhlas. Sebab wali anaman i'taqadahu kana mukhlishan fi dinillah. Kalau orang itu meyakini di dalam surat Ikhlas, diyakini artinya, maknanya, dihayati, maka dia akan selamat di dalam menjalankan agama Allah. Jadi wong Islam ki yo sing gak selamat yo akeh. Sing selamat yo akeh. Lah sing selamat sing meyakini nggih menika tentang ketuhanane Gusti Allah. Sing dijelaskan dalam surat Ikhlas ngoten. Waman mata alaikana kholasuhu minan nar, termasuk barang siapa yang mati maka dia akan selamat dari neraka. Niki lek biasa mau surat Ikhlas. Berarti waman mata alaikana kholasuhu minan nar. Barang siapa yang mati maka dia akan selamat dari neraka. Jadi napa niku dipun wastani surat Ikhlas niku wau. Lajeng termasuk malih suratul Ikhlas dinamakan suratul najat atau suratul najah. Surat untuk menyelamatkan.
Ngoten. Monggo mau surat Najat atau Najah, Suratun Najah, surat nggih keselamatan. Ngoten. Li anna najata abdi fi ini min anwa'i balaya bi kalimati tauhid. Sebab selamete kula panjenengan di dunia di akhirat ini adalah lek duwe kalimat tauhid. Jadi dari segala bencana, dari segala bahaya niki kula sami bisa selamat dunia akhirat dari segala bahaya niki mergo duwe kalimat tauhid. Nah, kalimat tauhid itu dijelaskan di dalam surat Ikhlas bahwa Allah itu satu. Langit bumi, langit sapitu, bumi sapitu. Ini diciptakan mergo Allah itu satu. Ngoten. Cara Allah kuwi 2, 3, 4, 5 ngoten. Malah enggak jadi niki. Iki enggak jadi. Ketua kok sampai 2, 3, 4 ngoten. Kuwi eker-ekeran, ora dadi malah. Ketua siji ae, berarti ngoten. Tuhan satu. Allah. Sehingga terjadi langit bumi, langit sapitu, bumi sapitu. Seandainya Allah itu luwih sangka siji, iki enek sing gawe langit iki digawe kandel, gawe tipis, digawe sap 5 ae, 7 kakean mesti ngoten. Oh siji ae ora usah akeh-akeh mesti ngoten. Lah termasuk malih dinamakan suratul wilayah. Suratul wilayah. Wilayah itu artinya kekasih. Jadi wilayah artinya kekasih. Jadi lek pengen dikasih Gusti Allah, niki kan banyak maca suratul Ikhlas. Jadi anna rajulan aroda ayarka'a rakaatayil fajri wa kabbaro wa qara'a Fatihatul Kitab. Ada seseorang laki-laki kepengen rukuk pada waktu sholat nopo niku sholat fajar, pengen rukuk, dia bertakbir dan baca surat Fatihah. Jadi urung sampai maca surat liyane, dia bertakbir terus baca surat Fatihah. Maka Nabi bersabda, tawalla tabarok faqara'a. Goleka napa niku goleka kesenengan. Biar jadi kekasih Allah supaya kamu jadi wong sing bebas. Faqara'a qul ya ayyuhal kafirun. Maka dia membaca qul ya ayyuhal kafirun. Wala maqama fi raqati tsaniyah faqara'a Fatihah faqala salam tawalla faqara'a qul huwallahu ahad. Maka ketika dia bangkit lagi ke rakaat yang kedua, dia baca surat Ikhlas. Jadi ngeten, lek kepengin dadi kekasih Gusti Allah niku kan banyak baca suratul Ikhlas. Ngoten. Di surat Ikhlas niku diarani suratul wilayah. Mergo sing biasa maca niki dadi kekasih Gusti Allah. Karena menyifati Allah dengan sempurna. Ngoten. Allah Maha Satu. Allah tempat untuk dituju untuk meminta. Allah tidak beranak dan tidak diperanakkan. Tidak ada yang menyamai sesuatu pun dengan Gusti Allah. Jadi terus tengriku dinamakan nggih menika suratul wilayah. Lek wonten niki, wonten tafsir sawi niki didhawuhne sadisuha al wilayah, yang keenam dinamakan suratul wilayah, surat Ikhlas. Lin anna man ta'ala qabiha aqol ta'ala al wilayah. Barang siapa yang selalu berkait berhubungan dengan surat Ikhlas,
maka Allah akan memberi derajat kewalian. Jadi memberi derajat kewalian. Wali ini mesti selalu mengesahkan Allah, murni ngoten. Jadi wali ini mesti mengesahkan Allah. Mulane ngeten Bapak Ibu, yang paling penak derajat iki adalah orang yang selalu memurnikan neng sifate Allah, orang yang selalu meyakini berhubungan dengan kalimat tauhid. Jadi ahli swarga niki enek sing ahli amal, enek sing ahli tauhid. Ngoten. Ahli tauhid niku adalah orang-orang yang ketika di dunia itu bertuhan secara murni neng Gusti Allah. Ndonga ya neng Gusti Allah, nyuwun neng Gusti Allah, ibadah neng Gusti Allah. Lah ini punya kedudukan yang tinggi besok di surga. Ngoten. Lah mula terus kula sami cara dadi kekasih Gusti Allah derajate dhuwur ketika di surga. Lah niku baca surat Ikhlas. Ngoten. Lajeng nomor 7 diarani suratun nisbat. Nanti surat nisbat. Kok surat nisbat? Nisbat itu artinya menghubungkan. Mergo surat niki kaitane hanya datang Gusti Allah. Lek njaluk kon ning Gusti Allah. Jadi ngoten. Jadi selalu hubunganlah. Kamu panggah hubunganlah ning Gusti Allah. Ngoten. Jadi ketika ibadah, ketika meminta, mula terus dipun wastani suratul nisbat. Lajeng dipun wastani suratul makrifat. Surat makrifat, makrifat itu artinya roh. Li'anna man fahimaha ngarfal ta'ala. Barang siapa yang paham dengan surat Ikhlas, isine dia akan paham, ngerti karo Gusti Allah. Ngoten, ngerti kalih Gusti Allah. Mula napa niku bertauhid mengesahkan Allah niki mboten angsal manut gubyuk. Jenengan harus punya napa niku keyakinan yang kuat ning Gusti Allah, Allah itu satu. Taklid buta ki mboten pareng. Ngoten, taklid ki manut mek apa eneke kok diomongne Tuhan tu 1,5 nih melok-melok 1,5. Tuhan itu 2 melok 2, Tuhan itu 3 melok 3, ini jenis taklid buta. Niku mboten pareng. Sebab mata, telinga, hati itu semuanya akan ditanya, akan dipertanggungjawabkan. Ngoten. Jadi napa niku innas sam'a wal fuada wal basara kulun ulaika mas'ulas. Jadi pendengaran, penglihatan, hati niki semuanya akan dipertanggungjawabkan. Mergo wong kleru iki kadang-kadang lek ngrungokne kleru wae. Wong kleru lek ngrungokne, ndak tek ngrungokne, akhirnya engko mikire ya kleru. Ngoten. Orang melihat nyawangnya kleru. Nah, engko lek ngomongne ya kleru. Ngoten. Misalnya wis orang sing napa niku rabun napa niku buta warna. Wong buta warna ki engko lek ngomongne kleru. Ngoten. Iso uga ijo diarani biru ngoten. Memang buta warna. Ngoten. Jadi kalau pendengaran itu keliru, maka hati pun juga akan keliru lek ngomong nih. Kalau penglihatan itu keliru, maka hati pun lek ngomongnya akan keliru. Nah, kuping, penglihatan, lalu nopo niku hati, wi oleh Allah akan ditanya.
Ngoten. Jadi napa niku dipun wastani surat makrifat, sebab ketika orang itu paham dengan isine surat Ikhlas, itu akan tahu tentang Tuhannya. Nomor 9 suratul Jamal, surat Jamal. Jamal itu artinya indah. Sebab li dilalatiha ala jamalillah, sebab surat Ikhlas niku menunjukkan tentang keindahannya Gusti Allah. Keindahan itu maksudnya kesempurnaan. Indah ki mesti sempurna. Ngoten. Indah ki sak dhuwure ayu, sak dhuwure ganteng. Niku indah. Wong ganteng niki mesti sempurna. Ngoten. Ora enek, wah ganteng sange kok mripate kok mek siji ora. Ndak ada. Mesti lek ganteng ki sempurna. Wong kok wayu to. Ngono ki mesti sempurna. Ngoten. Wayu tapi alisnya mek sisih. Ngoten iku enggak mungkin, Bu. Lek jenenge ayu ki mesti sempurna. Ganteng ya sempurna. Sak dhuwure ganteng, sak dhuwure ayu arane indah. Ngoten. Lah lek nyifati Allah niku indah. Ngoten. Mergo napa? Di atas kesempurnaan Allah luwih sempurna. Ngoten niku. Lah surat Ikhlas niki diarani nggih menika napa niku suratul Jamal. Mergo ngomongne keindahane Allah, Allah satu, Allah tempat meminta yang dituju, Allah tidak beranak dan tidak diperanakkan. An indah ngoten. Jadi contohnya ngeten. Tiang setri sing ndung tau bayi tentune bentuk tubuhnya sik luwih indah ketika belum bayi dibanding sing wis bayi kan ngoten to. Lek pun bayi kan welute gede-gede to, Bu. Welute gede-gede neng perut itu. Lek sik urung bayi kan langsing. Lah makanya Gusti Allah niku tidak beranak dan tidak diperanakkan. Ngoten. Nah, makna terus diarani sempurna, indah, ngoten. Wah, bodine apik ya mek nek diwehi kaosno anu welute ketara. Ngono kan ya malih mboten indah, ngoten. Kuwi surat Jamal. Jadi surat Ikhlas dipun wastani surat Jamal karena menyifati Allah dengan sempurna dan Allah napa dibersihkan dari sifat kekurangan. Lajeng nomor 10 niku diarani surat Mukas Kisah. Mukas Kisah atau Mukos, Mukos Kisah. Monggo mau surat Mukos Kisah. Mukos Kisah niku artine surat sing membebaskan dari musyrik. Jadi kalau sami ben terhindar dari kemusyrikan, yo sering baca suratul Ikhlas. Kadang-kadang kemusyrikan niku mergo ridu ka setan, kula panjenengan ndonga kok ndak dikabul-kabulne terus akhirnya setan bisiki ning ati bahwa ning kono lho enek dukun ampuh. Lah harus malih ngakoni dukun ampuh sak piturute ngoten. Mula ning atine menungso niki enek 4 krentek, Bu. Jadi orang berbuat baik niki enek 2 krentek. Diarani khotir rohmani. Khotir rohmani iki krentek sing memang asli ada dalam hati jenengan tanpa terkait dengan yang lain. Jenengan kalih Gusti Allah didadekne wong sing ibadah. Jangan didadekne wong sing ahli ilmu demen ilmu. Asli murni krentek ning ati jenengan. Tidak mergo kanca, tidak mergo dikongkon, tidak mergo dijak. Jenengan memang murni untuk beribadah, murni ahli ilmu dalam hati.
Iki krentek sing teko kok Gusti Allah. Dane khotir rohmani. Enek sing khotir malaki, krentek sing sangka malaikat. Krentek sing sangka malaikat niki engko akhire malih dadi apik. Contone, tiyang biasanya nggak tahu ngaji, terus jenengan jak, basa jenengan ajak niku akhirnya malih gelem. Ngoten. Ketika jenengan ajak, malaikat niki wau mbisiki ning atine, gelem kuwi apik. Akhirnya terus ikut panjenengan ngaji. Jane asline sadurunge ndak enek ning ati ngaji nggak enek. Ning ati kebaikan iki nggak enek. Tapi mergo jenengan ngajak, akhirnya malaikat mbisiki ning atine, melok kuwi apik. Nah, terus malih ikut jenengan melok ngaji, melok ibadah. Iki khotir malaki ini diarani. Krentek sing didorong oleh malaikat. Ketika jenengan ngajak, tiang niku hatinya didorong oleh malaikat. Manuta melok kuwi apik. Ngoten. Dadi lek sing rohmani, khotir rohmani krentek bangsa ka Allah yang Maha Kasih Sayang niki asli. Ngoten. Lek sing khotir malaki sangka malaikat, krentek malaikat niki berdasar diajak, berdasar kekancan. Jadi ngoten. Jadi kadang-kadang kebaikan ki berdasar mergo kekancan. Lah iya, lek yahene iki tangga-tanggaku kok bodho nang masjid, aku ya tak melok lah. Nah, niki karo malaikat dibisiki, melok kalau tanggamu bodho nang masjid. Ngoten. Jane atine ndak ada, tapi mergo kegawa dari tangga-tanggane bodho nang masjid kok aku nang omah kok ndak penak men. Lah iki arane khotir malaki. Krentek kebaikan sing didorong bisikan dari malaikat. Wong maksiat nggih ngoten, enek dua krentek. Enek khotir nafsi, krentek bangsa nafsu. Niki pancen napa niku wis asli pancen demen maksiat. Ngoten. Pancen demen maksiat. Dadi ya ketika hidup pancen demen maksiat, ngoten. Jadi demen maksiat. Iki khotir nafsi, krentek sing bangsa nafsu. Enek khotir saitoni, krentek sing bangsa setan. Niki jane ndak budal maksiat. Dia tuh nggak ada tujuan maksiat, tapi ketika enek kesempatan, ya iki setan bisiki. Ngoten. Misalnya ngeten, budal neng pasar. Jadi budal neng pasar, arepe blonjo. Dilalah kok ketuk pacare, lemalih pacaran. Kau mamang niatnya ape blonjo, kondalan. Niki cetuk pacaran terus malih pacaran. Iki darane khotir syaiton. Krentek sing ditimbulne dari setan. Lha kuwi pacarmu, wis rasah blonjo kono pacaran ngono. Lah iki krenteke iki dibisiki oleh setan. Kalau khotir nafsi niki memang orangnya ki pancen tukang maksiat. Ngoten. Metu ya arep maksiat. Cara omong ya arepe maksiat. Wis pokoke cara nyambut gawe ya arepe maksiat. Iki khotir nafsi. Mula ngeten, kejelekan ini enek sing mergo nafsu, wonten sing mergo setan. Kalau orang itu memang pribadine elek, niki berarti kok nafsu. Berarti kejelekan itu sangka hawa nafsunya. Tapi lek kados kula jenengan suatu ketika keserimpet kejelekan. Niki adalah khotir sangka setan. Dadi wong biasane menang. Suatu ketika terus roh-roh ki ngrasani misalnya. Niki khotir ka setan. Krentek ka setan. Dadi omonganmu ki apik, tapi luwih apik nah lek mbok ngrasani wong. Nang ati ngoten niku. Dadi ngoten.
Kuwi sing hubungane oleh khotir ngoten. Lajeng dadi suratul Muqaskisah niku surat sing damel membebaskan kula sami dari kemusyrikan, dari kemunafikan. Jadi ben bebas dari munafik baca surat Ikhlas ngoten. Kenging damel wiritan ngoten niku. Nomor 11 diarani surat Muawwidzah. Muawwidzah ki sing nglindungi, surat sing nglindungi. Lah, ayil muhsinah li qarya min fitnati dunya wal akhirah. Surat Ikhlas niku lek dibaca niku diresapi wong sing maca niku akan terhindar dari fitnah dunia, fitnah akhirat. Fitnah niku mboten penak, menjadi kejelekan ning kula jenengan. Ben terhindar dari fitnah dunia, fitnah akhirat niku ken baca suratul Ikhlas. Dan niku jenenge surat Ikhlas ki enek 20. Tapi mengke lek diwaca kabeh ndak tutup ngoten. Dilanjutkan tahun 2023 mawon. Iya kan. Oh, niki pun tahun baru nggih. Wah, wonten tanglet monggo. Oh, wonten. Itu sekali duduk. Ngoten. Jadi sekali duduk membaca surat Ikhlas 50 kali. Seperti tadi malam saya adakan doa bersama, sholat tasbih. Tujuannya golek keselamatan ngomong ngoten. Pada itu saya ajak untuk membaca suratul Ikhlas 50 kali. Man qara'a qul ahad khamsina maratan ghafarallahu dzunuba khamsina sanatan. Di barang siapa yang baca surat Ikhlas qul ahad 50 kali, maka Allah akan menghapus dosa 50 tahun. Ngoten. Niku Kanjeng Nabi sing dawuh ngoten. Kuwi karena hebatnya suratul Ikhlas. Ki ngoten. Jadi khamsina sanatan 50 tahun. Ngoten, 50 tahun. Jadi membaca surat Ikhlas 50 kali Allah akan menghapus dosa 50 tahun. Niku lek saged jenengan wiridne dibaca bar salat napa pripun 50 kali. Bahkan lek pas Jumat ngoten nika jenengan kan maca ping 7-7. Sadurunge sikile ngalih saka tahiyat. Jadi ketika tahiyat kan ngeten ta. Ngeten. Nah niki qabla ayusnia, sadurunge sikile ngalih. Assalamualaikum warahmatullahi. Niki sikil sampun ngantos dilih riyin. Ndak usah salaman. Sikil jangan sampai dilih, baca surat Fatihah 7 kali. Fatihah 7 kali. Surat Ikhlas 7 kali. Surat Al-Falaq 7 kali. Surat An-Nas 7 kali. Niku wonten kitab I'anatul Thalibin wonten. Jadi diarani surat yang dibaca 77 ping 7-7. Ngoten. Saya mendengar bahwa dengan membaca surat Ikhlas dari anak-anak dari setiap sholat itu akan dijamin jadi sampai hari Jumat. Nggih. Jadi
jenengan akan dijamin keamanannya dari Jumat ke Jumat yang akan datang. Niku ngoten. Dari Jumat ke Jumat yang akan datang. Dijamin niku lek Gusti Allah ruwono-reno. Mungkin matine iman, mungkin mati meninggal dalam keadaan husnul khotimah, meninggal dalam keadaan penak ngoten niku. Teng mriki mboten wonten sing ibu-ibu ndak mboten ate Jumatan nggih teng mriki. Enggak enek ngene nggih. Ibu-ibu boleh ikut Jumatan, boleh. Ngoten. Hati ikut Jumatan ndak apa-apa, boleh. Ndak usah ganti salat zuhur, ya melok Jumatan niku. Ngoten. Pripun, Bu? Ngoten. Sebenarnya tua muda boleh-boleh saja asal bisa menjaga diri. Ya melek masih muda niku biasanya jadi pemandangan. Ngoten loh. Sehingga di situ yang dianjurkan diperbolehkan adalah yang tua-tua sing wis boten mustahad. Sing boten mustahad niku sing wis ndak menarik ngoten. Tapi asal panjenengan bisa menjaga niku tua ataupun muda, wanita itu boleh ikut Jumatan. Yang penting iso njaga. Ki ngoten niku. Ya ndak usah pakai harum-haruman. Ngoten. Nggih. Oh. Ngeten. Ibu-ibu yang ikut Jumatan ini sudah tidak wajib sholat zuhur. Jadi nggak usah mengerjakan sholat zuhur, wis gugur dengan Jumatan itu. Ngoten. Ya dengan mendengarkan khotbah kan ngoten toh. Jadi lek Jumatan itu akhirnya kan mendengarkan khotbah ngoten niku. Niku boleh saged lek anu jenengan napa niku salat Jumat tuh boleh mboten napa-napa, boleh. Jadi baca 77 Fatihah 7 kali, surat Ikhlas 7 kali, Falak 7 kali, Anas 7 kali. Ngoten. Niku qabla ayusnia, sadurunge sikile di anu di napa dileh. Tadi sik panggah posisine tahiyat. Jenengan akan dijaga dari Jumat ke Jumat yang akan datang. Lek sing jaga Gusti Allah sing dawuhe kanjeng Nabi, tentunya itu napa niku akan jadi amalan yang baik bagi kita. Napa Pak Wahyudi? Oh. Ngeten. Al-Qur'an wilek dibaca 3 kali. Niki surat Al-Ikhlas dibaca 3 kali. Niki sama dengan membaca Al-Qur'an. Niki ngoten panjene. Sebab ada sahabat Siti Ngaisyah niku oleh Nabi pernah didhawuhi, wahai istriku, lek manggil Khumairah. Khumairah niku ya wanita yang ke putih merah-merahan. Kuwi panggilane Nabi lek manggil istrinya ngoten. Ora kok ya mboten, ya Khumairah. Hai istriku sing cantik sing putih kemerah-merahan. Ngoten. Niku Nabi ngoten niku. Jangan tidur sadurunge ngatamne Quran. Kan ngoten. Lah Ngaisyah lah apa bisa wahai Rasulullah kalau saya mengkhatamkan Al-Qur'an tiap hari apa mampu? Nah niku terus ternyata oleh Nabi sadurunge turu kon maca
suratul Ikhlas, Qul huwallahu ahad 3 kali. Fa inna ta'dilu qiraatil Quran, 3 kali baca surat Ikhlas itu bandingi karo maca Al-Qur'an. Ngoten. Iki ngoten niku. Kanjeng Nabi lek ngowahi amalan ki mudah-mudah. Ngoten lho. Ora mboten sulit, mudah-mudah ngoten niku. Mula sing diamalne iki sing diajarne Kanjeng Nabi. Niku mudah. Lek sing diulangne dukun mesti angel. Wiritan dawa donga sak barang sak tumpleke langit sak lumahe bumi kabeh dijaluk bar klekar ndek enek apa-apa. Tapi Kanjeng Nabi mudah. Ngoten. Ngoten niku. Para Bapak Ibu, sampun siang. Diteruskan minggu depan insyaallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, Allahumma sholli wa ala sayyidina Muhammad sayyidil awan akhirin wa ma barik lana fi dinina wa dunyana wa ahli baitina wa aulatina wa asasatina wa a'malina wa ammalina harakatina wa sakanatina Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Alhamdulillah rabbil alamin.